nang batu ketemu cewek sing rupane ayu yen tak sawang mesem guyu anggegawe renyone atiku dasar ayu isih legan tansaya gawe atiku kasmaran yen dalora bisa turu tansah klosian aku tansah kelingan cewek batu cewek batu seliramu gawe geloning atiku cewek batu cewek batu kapan toyo sliramu dadi bojoku koyo ngene wong laket gandrung ning ana omah ati saya bingung cewek batu dasar ayu isih legan tansaya gawe atiku kasmaran yen kalora bisa turu tansah klosian aku tansah kelingan cewek batu cewek batu saliramu gawe geloning atiku cewek batu cewek batu kapan koyo sliramu dadi bojoku koyo ngene wong lagek gandrung ning ana omah ati saya bingung cewek batu saka gunung tansah gawe atiku lewo nang Tuban mampir babat Mas yo udan sing tetep semangat monggo pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula aku nek eling dulur jaman mojo pait sing diratoni barek Prabu Brawi Jaya duweni pate kang aran Gajah Mada sing bisa mempersatokno seluruh Nusantara sing dipersatokno seluruh Jawa Andalas Kalimantan Semenanjung Malaya
Nusa Tenggara saka kebijaksanaane Pate Gajah Mada cagar budaya ojo sampi lali mulane ayo diuri-uri kanggone kabeh para generasi ojo nganti ilang utawa lali. Ayo Mas. Bisa gas. Jos. Lep, bro. Yuk, alon-alon aja. Diokek sing enak wong awane kaya ngene ademe. Ate lautan pisan. Yuk. Bapak Siswati bengi iki pancen kenek diteladani bojone cuma siji nikah sepisan digawe sampai mati lan nek kon bojomu telu tet pancen aku nurut bapak gak nyambut gawe kon enak-enak turu sebab bojoku gak arep koyoku bojomu nomor siji pancen neriman gak arep sedotan nangani sayuran wingi nani mangan suket nang lapangan pancen bojoku turunane jaran bojomu nomor loro pancene nyoto pancen bojoku turunane londo lakune klugat-kluget kaya Hanata Buga pancen bojoku wanita rainaga bojomu nomor telu pinter jaga omamu pancen bojoku seneng melek dalu ngerokoti balung Ngapunten bocor Pak. Sakudet bocor betul. nggih ngapunten iki udane tower deh kae ngapunten monggo mudhun dhisik wayahe dagelan teko Tegarawa aja ya apa maneh diterima ae wong Iya. ajane Gusti sing gawe ngancene awane musime kaya ngene Tet Iya. awak dhewe gak iso menghalangi kate ya apa maneh ya sementara ayo istirahat Iya. sampai ngenteni udane terang apik enak ngene kaya patung aku tapi kabeh sing nggo nisor ya ngersula kok iya kok ngersulane apa ayo gak ngersula ya apa pinggare jeblok udan pisan iya direwake logo-logo nok linet rek nggih sabar mawon Pak Bu nggih wancene musim ngeten iya sing ngeru wong nonton wis karo sing karo sangkana welutmu gadas ojo kon
Apa? Ya apa? Iya. Ancene sembarang iku. Senajan iki udan. Heeh. Iki ngono ya rezeki. Rezeki, Ya paringane Gusti. Iya, udan membawa berkah. Lah ya kate ya apa? Iya. Sembarang iku gak oleh ngresula. Iya aja. Apa anane ayo diterima. Tansah disyukuri dan Iya, mergo Gusti Allah taala iku wis paring rezeki sapodo padane urip. Iya, Mangkane nek iso awak dhewe iki aja sampai nggo donya iki ngersula. Nek enak aja bangga. Iya, Sing bener. uripmu gak duwe ya aja nemen-nemen sambate. Ayo, kan kaya ngono iki. Iya ya no. Iku jenenge urip. Lah ngene iki ancene wong kanca ya akeh. Langsung aja. Lah iki. Loh, Lah loh. Iki. Iki sapa maneh iki kok. Kok niku kok iso geger ambek panjak lapo? Ya ini dengan banyu aku. Loh, Mangkane adusa ta. Katuan aku det. apa awak kandun? Asine gak oleh metu aku. Lah iya. Katur gale metu ya apa? Gak oleh metu. Aja metu sih, udan. Ya. Kok nek gak metu bayaramu dipotong lho. Ayo, makane. Klambimu lho benikno sik kok dino mati Ayo, kondi. kademen di mau. Lah ayo kok demen ditutup. Sik dah, no sik. Lha lapo? Kok lapo mengkur yo? Lah iya sik. Di sini aku. Peng, Iya. aku tak delok awakmu nggo jero mangkok kathuk entah ya apa sih. Katun. Oh, gurung digoyang wis kathuken. Udan-udan ana sing ngemethokno bojoku ta gak? Apa? Petuk bojoku ta gak? Kon petuk ah. Betul ah. Bojo peno iku yuk temen gak tau nang arek ngene-ngene iki. Nang ndi? Yo, masalahe aku siji ya ngerti, peno iku wong bojone. Iya. Pamong iku dijak ngalor ngidul Ambek kanca-kancane desone, berangkat. termasuk Pak Lurah, Pak Polo dan lain sebagainya. Data penduduk. Iya. Iku data penduduk tok. Ya iya. Gak ono liyane. Iya. Sing garahe iku situ. Apa? Yo, gak penduduk tok kadang-kadang yo nang jelak. Kadang-kadang yo nang arek-arek ngono iku lho yuk. Arek-arek ngene kuwi apa? Nang suru. Moro seneng. Kok apa blakar-blakar nang ngene Lho ancene sabone kuno bayan iku. Lah ya kok apa? Iya lah kapal ya apa kancaku nggo kuno kabeh kok. Sing temen lho ya. Iya. Omonganmu iki kok lek sampe gak bener, bojoku tak takoni sampe gak bener, tak wong telu. Ayo piye? Sik, Kok nek gak temen diasap botol. ngene lho ya. Aku ngomong tak kan. Yo kok kandano. Kandano. Iya. Nono. Sakjane aku gak ngomong ya gak pantes ngomong kok sangkano adu-adu. Terus Pak Bayan niku ngomong aku dari ndelok sampean niku mblenek kinek-kinek. Asli. terus Aku teh temen ndelok bojoku lho wis aras-arasen. Lho kok aras-arasen apa ya? Bojoku iku gak kaya biyen, saiki kaya debok jare ngono. bener ngomong ngono? Iya, anyep jelu. Mau barang nek aku njaluk lho gak obah belas. Meneng ae ngene jarene. Iku temen lho ya? Iya. Temen lho ya? Iya. Kok lek sampe tak cocokno karo omongane bojoku gak cocok. Titenono kon wong telu siji loro telu tak idoni bosok keturutan. Lho gak Ngerti gak? Ngerti gak? Iki tak goleki bojoku. Iya. Kadek ketemu. Awas kon yo kadek gak bener. Tadi ngomong aku ngene. Apa? Aku mulai bojoku tak pegat. Ngono ae. Ditambahi ngono. Ditambahi bojoku jangan tak pegat. Iki mang lho budal nang KUD. Kau gendeng. Oh nang Bojoku KUD. berarti ngomong ngono. Iya. Aku kate dipegat. Iya. Tadi. Duwe gendaan areku. Taji ku ya apa rek bojo kaya ngene nyemuk-nyemuk. Ayo iso nyuruh moncong ngono. Kok niku lha apa nyemuk-nyemuk? Lha opo ngono? Gak cocok. Ku tak tutup. Gak ngono sik kon malu mari digawa sapa? Cek ta. Tolong. Kon mang mari digarap nduk endi kok iki mungkin kawir-kawir lho. Aku masih garap nduk bletokan. Kakun kaya welut ae. Lho,
Ya ampun. Ya ampun. Lho kok Apa? ucul ya gak kerasa Apa? niku. Aduh, adem, Cak. Adem, Cak. Ya itu. Ngene lho, Pak D nggih ya. Pak De matamu, Pak De iku. Kurang ajar. Kurang ajar iki. Kurang ajar. Aku ayu meli-meli kok sentolo pada celuk Pak De. Ya iya. Ini lho, Un. Tuh. Ya apa rasane Pak didoni, Pak? Basing. Kon niku ari sampe gepeng tak padha gak tayone. Ayo, Situ apa? Pak De, situ Iki ngono wanita utama. Wanita utama. Ayu rupane. Iya. Sing sopan mbok kaya aku. Kaya awakmu. Ngene lho Darmanto. Kok dia tambah nemen lho nih. Nang kene iki ngobrol pringisan modho ngumpul nang kene iki maksude kate apa? Gak usah pringisan Cek, lho. Sampean teko kene ambek melayu-melayu kok monggos-monggos iki apa iki, Mang? Nah, ana perkarane apa kon? Diuber arek mendem. Diuber arek mendem. Lah diuber arek mendem iku lha apa? Aku dinyang arek. Dinyang lha apa? Dinyang 20.000. Kena. Gelem kok kon. Kok dinyang 20 gelem kok? Aku mek meteng. Ya. Kok iso meteng ta? Arek 20.000 bayar 20 ping 20 piro? Ya ketok 400. Oke. Mulai gak nyonyor cangkemku. Kak Bobo. Yo, aku krungu jare Riko iku mulai teko luar negeri. Teko luar negeri aku, Cak. Teko luar negeri, teko Thailand. Aku mari anu tarik benang, ya. Tarik benang ya apa sih maksudnya? Ya mesti ngraiku kisut. Iya. Dadi kenceng. Oh, operasi pengencangan. Lah ya aku tarik benang jenenge. Benang apa? Benang bol. Oh, dia kok takokno ae. Waduh, aku dioperasi, Cak. Ora dioperasi. Kan aku wis tuwek sih keriput. Kekencengan oleh narik. Terus cangkemku pindah nduk kene. Mi, apa aku terus terang ae lho ya. Aku iki krungu kabar yo bener sampean niku teko luar negeri. Nah, Tapi gara-gara sampean rumah tanggane Bayan niku retak. Sampean sing gawe kisru iki. Der. Bayan sapa? Bayan Taji. Bayan Taji. Taji. Kok iso gara-gara aku wong aku suwe nang luar negeri. Lho ngomong dhewe. Sing ngomong sapa? Bayan. Taji ngomong aku gara-gara aku rumah tanggane retak. Ya. Wong Taji ku anjene wis biayaan kok ngomong gara-gara aku. Lah nek sampean iming-iming Ayo. yo gak sudi aku ambek Taji. Nyatane kiblatku tak. Nyatane ngono kok. Gak tahu aku, Cak, sumpah. Iku jenenge adus dombas. Adu domba. Adu domba. Adu domba. Lagune Roma Irama lho. Adu domba. Adus dombas, adus dombas. Adu domba. Adu domba. Ngono lho. Adu domba. Nah, jane temen-temen sampean gak ngerusak pagerahe, gak ngerusak rumah tanggane Taji. Buktekno rono. Lho, ya gak wedi jenenge Mami Okta. Lho iya sih. Aku mek di Vietnam. Fitnah. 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 Ibarat ngeret ori teko pucuk. Gedhe sing ngguri tanggungane. Oh. Mek gak iso ngajar Taji. Kon sing tak ajar wong telu. Iya. Iki temenan lho ya. Iya. Taji sing ngomong lho ya. Mate kon Ji. Hehehe. Kayak Kok mringi sakit mang yo. Ya apa sih? Kok iso mringi sakit. Adem. Kon niku ana wong muring-muring mringi, ana wong guyu mringi, ana wong kelangopan mringi, Lah ya. ana wong wahing mringi. Enggak ya? Kayan. Udan pringisan. Boten. Dugi pundi? Kaya dhewe ngelangi aku. Lah nggih sampeyan niku dugi pundi? Nyensus penduduk. Oh, nyensun penduduk. Iki aja ngene sembako teko. Oh. Heeh. Karo bansos. Bansos. Teko. Bantuan sosial. Oh iya bantuan sosial iku. Termasuk sembako nggih. Lah sembako. Bener. Kon nak ndek bojo ta gak? Nggih duwe lho. Jere pegatan. Ah, mboten arek-arek iku guyon-guyon niku. Oh, guyon. Nggih. Ya. Tasik. Kon Enggak ada Pak Bayan. sapa jenenge? Siti. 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 Siti tok. Siti tok. Gak masalah. Berarti sak jodoh, sak jodoh awakmu. Tuh, kuya mboten kada bojo, tapi kuya kada ibu tiri. Gak ada bojo duwe Ibu tiri. ibu tiri. Heeh. Sapa jenenge? Rupiah. Rupiah. Rumpi. Rupiah apa Bayan? Kok iso rumpi lho. Ya gak apa-apa. Bojo tok. Duh, ibu tiri. Lah iya, ibumu tiri tok. Ya. Wis gak nenek. Duh, ana maneh. Sapa? Lagi kula. Sapa? Iku sapa? Kasmin.
Kok iso jenenge kasumin? Alah. Lho, Apa iki, Pak Dene? Heh? Iya, Pak. Genuto ndas. Kasemen. Oh. Nggih. Nah, bebek kula. Sapa? Iku Susan. Susan. Lu Susan ning Rema kok ta? Ya, nggih. Iya. Bebek kula Susan niku. ning Rema bebekmu. Nah, nggih. Bebek kula siji maneh. Sapa? Titin. Titin. Sing Rema kok ya? Nggih. Ya, sapa neh? Nah. Nah, Pak Deku sing terakhir. Sapa? Iku. Nur Rakit. Nah. Kanca lho. Wong iso iki gak ono lho. Hei, kok sak rombongan ya kok niku bebekmu? Yang kula niki keluarga miskin, Mbak Bayan. Keluarga miskin. Keluarga miskin. Berarti seperapat te 10. Wis. Piro berarti Pak Bayan? Heh, seperapat te 10 ya akeh. Heeh. Pak Bayan, Heh, sampeyan niku dadi bayan niku pirang tahun sih? petang tahun. Apa tahun nulis kaya menggak kaya Lah nggih. Mboten kan diwaca iki. Sing ora diwaca sing apik. Ya. Pamanmu Nur Rakit. Ya. Iki mau mlebu ta gak? Ah, Ibu. Ora. Pai. Ya, Pai. Nur Rakit. apa, Peng? Apa? Mak, ayo. Sampeyan niku nek nitik genat-genat apa, Pak? Ini lho, kowe iki contone. Iki lho. Nah, Tanda tangan kene. Tanda tangan. Belum akeh tanda tangan. waduh, betul tangan. Ah, tak jempol, tak jempol. Nggih. Aduh. Kena pindho. Getan iki mange, Peng. Apa? Wis. Pak Bayan, Heeh. kula lari dikola pun sampe daftar. Ya. Pun asal sembako. Heeh. Pun katun ndedok sih. Karek jeki. Nggih, nek ngoten kula tak tembali desa. Heeh. Tapi sampean empun teng pundi-pundi. Wah, Nggih. wis rokon pendudukku kok. Sampeyan niku wau dipadosi bojo sampean. Lah apa? Dimasakno enak kesenengan sampean. Nah, kesenangan Ayam sampean. rica-rica. Heh? Ayam rica-rica. Wah, enak niku Pak Bayan. Rembes-rembes. Red. Rica-rica. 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 Rica itu kali blebek. Dimasakaken kesenengan sampean. Hah? Enak-enak. Lah kebeneran Okta mantuk ndugi luar negeri. Sampai diolehno jajan sing mahal-mahal. Mahal-mahal. Oleh-oleh. Oh iya kesayang aku. Wah, sepaketi barang. Heeh. Pokoke sing apik-apik lah. Roti ban. Nggih. Ban trek. Pane trek. Ada roti ban. Boten pundi-pundi, Nah. mungkin sampai diparani mriki. Ngono ta? Nggih. Ya wis. Kula tak anu nggih. Heeh. Nggih pun. Wae bebek sak rene. Nggih. Nggih, Pak Bayan. Ya, antri. Sampeyan tadi nggih. Ya, heeh. Wis. Nggih. Selamat. Selamat. Selamat napa? Selamat kan nabui. Baik. Kacu, kacu. Sampai tas ten mriki lho nggih. Ya. Nah iki. Hah? Aku mari ngombe kopi. Cak, Apa? tak goleki. Lho. Golek itu apa? Aku nyansus penduduk. Ya goleki kan nek perlune, Cak. Perlu apa? Ya aku perlu ngomong. Ngomong lho. Ngomong iki aku ngomong iki. Lah ya ngomong. Aku perlu ngomong niku ngene, Cak ya. Ye. Aku iku pusing, ya gregeten nek aku krungu bojoku iki dirasani wong. Lho jelas. Apamu ya gregeten bojo. Ya jelas ya, Cak. Lek dirasani apik gak apa-apa, Cak. Tapi lek dirasani elek, jenase aku dadi bojo tetep mangkel. Ya apa nek ngrasani? Ya apa Tak skor se. taji elek, Heh? taji elek. Lah terus apa nek dilakno bojo melek piye kon? Jane aku ya kudu rabi maneh lek bojo elek. Rabi maneh? Iya. Lho rabi ya gak apa-apa. Gak apa-apa ya. Oleh ya. Oleh. Temen. Heeh. Ya golekno. Heh? Golekno. Ora golek dhewe ya wis kok. Ngene lho Cak yo. Aku iku tiap kali enek wong wedok-wedok ngrumbul-ngrumbul rono-rono iku, aku iki krungu dhewe. Krungu kupingku. Nek jare sampean iku wis gak bener. Lho. Gak bener tentang apa? Tentang pekerjaan. Lah aku setiap ono nang kantor kok iso gak bener piye jare? Ora perkara teko kantor mulih nang omah ora. Perkara apa iki sampean? Perkara apa? Perkara sampean iki wonge iki lek wayahe ngekeki bantuan kanggo masyarakat sampean
yang membutuhkan iku gak pas nang sing bersangkutan. Tapi sampean kekno sing sampean senengi, sing sampean anggap iku apik bagine sampean. Sedangkan masyarakat yang membutuhkan wayahe oleh raskin, oleh BLT, bansos ora sampean kei. Tapi sing kok kei wong sing soge-soge, sudah tidak membutuhkan cari istilah bantuan sampean kei. Tapi orang yang istilahnya membutuhkan kanggo nyekolahno anake kadang lansia, kadang wis gak iso apa-apa gak sampean kei. Hah? Otomatis aku iki dirasani wong krungu dhewe loro cak atiku cak sampean sebagai bojo napa sayang Hoi. Hoi. Kim. Kim. Kim anakmu Kim goreng. Ngene lho. piye Apa sebabnya sing sugih-sugih tak kei? Iku biyen utang-utang aku. ya aja ngono cak sampean iki cak dadi perangkat kudu iso ngayomi masyarakatmu dan sampean dadi perangkat itu karena masyarakat tanpa masyarakat sampean juga dadi perangkat masih duitmu akeh lek gak ono sing milih orang arah dadi apa-apa Awakmu kuwi wis gak usah ngomong sing aneh-aneh. Kon durung ro lakune pamong. lakune sing piye jelasno Biyen taun wis kepungkur, wis ana 8 taun. Iki penduduk tak cateti kabeh. terus Perlu kucale bantuan kabeh. marono Bareng tak adokno nang atasan, dadak sing metu ku separo tel. terus Lah, biyen ku sing gak duwe penduduk tambah suwe pinter nyambut gawe sugih. Lah, aku kono ana aturane medun. Siapa yang ngerubah tatanan iki kena sanksi. Lah, nek kena sanksi tak robah, seneng nek bojomu dihukum. ya gak apa-apa saya dihukum lek dihukumnya karena membela kebenaran gak masalah cak tapi lek sampean iku dihukum karena menyelewengkan dana masyarakat dana desa sing izin bojomu kok sawangane aku mau wedok gak iso nuturi awakmu ngerti ya Neh. Wong kok sak ya dikandani ya. kandhani apa Kandhani, ngene lho tatanane, dulur. Apa sebabnya bojoku ngene iki? Soale iki nek ngelih nama, iki ana undang-undange. tibakno aku kok kate kok banding-bandingno cak Adem, Mas. Ayo piti-pitian, Mas. Mah mundak kendok. Ayo ta, Mas. Adem, Mas. secak kon gendaan ambek purul sing ayune ngono ora apa-apa cak aku gak apa-apa lah kon terima aku kok banding-bandingno karo banci ku lho ketemu pirang perkara kon Lancang lanyap. napa lancang Kok dibandingno purel, aku kok dibandingno begenggek. Ambek kone seretan wekku yuk. lho iya ta cak Seretan kayak ampril. Ayo, Mas. Wingi durung tutup. wis terusno kon lek gak gawe sini-sini aku kon Ayo. terusno Aku wis gering-geringen. Yang ngono kena kram. So, Ayo. Aku nyiin, Mas. mah Apa? jembeki. Wah kok sak Cak. apa? Tak oleh-oleh teko luar negeri. Wah iki tenang. tambah nono cak tambah nono Aja melo-melo, aku ngolehno bojomu lah kok melo-melo. lho lah bojoku gorong barang mesti gelem nampani lho tanpa izin aku ya cak ya Ya, Gelem tak gak? gelem. Gelem tak gak? Tambah ya? ya Ayo ini gak gelem aku mulai. Dene kok. Teman gelem? Hah, Teman gelem? gelem. Nyekir wadokan. Tak uncalno nang kene apa tak asapno rupamu kon. Direne roti kok paping. Ya iki kabeh tak gawe ngasap rupamu. Apa sebabnya ngasap aku jange ya? Ngomong apa peno tentang aku? Kok aku jarene peno ngomong ngerusak rumah tanggane peno ketemu pirang perkara,
Kon iki lho ngomong ngono ku pe bener ta. Sing, jajal. Ana sing ngomong mek jarene aku iku ngomong peno iku ngreseki ngefitnah peno. Sapa yang ngomong? Kau perlu karo sing ngomong. Lho, gak iso. Kudu roh. Ayo diselesaikan secara jantan. Terus kate apa kon? Masih gak jantan apa tak keliru ta? Jarene wedok. Kok Ayo. selesaikan cara jantan nih lho. Mek perkara mbek konek gak wedi. Yuk. Ayo. Kene. Ayo. Hah? Ayo. Ya, ini sawangane. Aku gak Lho, Darmanto. tahu ngurusi kehidupan peno, bakon gendaan, bakon nyungsang jempale. Lapo? Aku mbok suruh-suruh ngurusi kelakuanmu. Ayo ngajak apa kon? Ayo, jalan apa kon? Ya. Jalur duit. Karena duit, ayo sud. Ayo, sud. Ayo sud. Mah jempolane gak ketok. Geger, geden yo nang kene. Geger cilik yo nang kene. Gak karepmu. Gelani. Lho, dikira gak wani aku mek kon. Ayo. Sak karepmu. Manan lambemu becak ngarani wong sembarangan. Ayo. Ayo, Ayo. ayo. Apa dah? Itu tek naik nak dak. Rai. Rame-rame. Aku gak tahu cak ngurusi rumah tangga dhek, tapi aku dituduh. Banget kan kurang ajar. Ayo. Kurang ajar. Lah apa sih? Ya iki sing ngomongi, Cak. Sing ngobong-ngobong, Cak. Kon ngomong iku jare sapa ya? Cari ini iki. Hah. Rene. Ki tunggale iki. Apa Pak Bayan? Kon ngomong apa karo iki? Nggih, kula sanjang, kula sanjang. Mbah aku ngomong apa, Mas? Ah. Re, kon ngomong ngono ku jare sapa? Iki. Ha. Re. Ngomong apa kan? Kula mboten sanjang, kula mboten sanjang. Ah. Terus mari ngono kon gebuk aku. Ah. Pak Bayan. Iki ukurane apa, Cak? Pak Bayan. Ayo. Nggih, Bisa sepurane mutusi, Kon. ae, sepurane ae. Sajane gak ana apa-apa, cuma iki loro ati karo sampean. Lho ati apa? Sampean sebagai bapak nih wong desa pamong, apa maneh Bayan sing ngerti keluhane masyarakat. Nek ana bantuan kuwi sampean ratakno. Wong sing diwutuhno kuwi sampean kei, aja wong sing duwe sepeda motor papat sampean kei, motor sampean kei. Sing kelek-kelek gak sampean kei. Aku lho gak tau entuk bantuan. Mulai BLT terus mulai PK gak tau oleh bantuan. Gak tahu. Gak tau. Kok kok duwe motor kok njaluk bantuan. Lah nek sampean gak kepengin dilokno wong kampung, jelasno ceritane ya apa sampean kok sampe duwe sifat sing kaya ngono iku. Ceritane ngene. Kabeh kok tak cateti. Ah, bener. Wis 8 tahun iki. Nggih bener ning ancene. War tau gak leplek medon separo. Lah, wong nyambut gawe jaman saiki, biyen gak duwe saiki nyambut gawe iso sukses. Lah, sapa sing son perobatan niki enek sanksine. Oh. Dihukum, ngerti kon? Dadi data samono kae sampean nunggano, mudik rono ndek kono dipotong tiel. Iya. Sehingga sampean bingung bagi. Alah, sing tak data ku biyen gak duwe terus nyambut gawe sukses. Oh. Iya ta? Nggih nggih. Ya tetep tak kei wong enek sanksine kaya ngono e. Nggih. Berarti aku gak adu-adu lho ya. Gak kan apa-apa. Berarti aku kan apa-apa ya. Ya gak. Ya wis sampean kudu si Pak Bayan wong ngancen sampean kok kene ya Bapak. Hah? Rokok lawe. Saiki kene. Sing wis ya wis sing durung ayo Sing wis sing durung ayo diangkat. Ya Pak Bayan. Iki minangka contoh. Iya. Contoh sing elek ayo diguak, Heeh. contoh sing apik ayo Ayo digembol. digawe. Ya, ya ngono. Iki desa dapat dapet. nekakno Budiwijaya. Iya. Oh, dur kapi lho iku. Iya, lah bengi iki nggae lakon. Oh, apa iku? Lakone apa? Lakone. Ronggo lawe gugur bersama Lutro Budi Wijaya.